Lah sakniki Islam tu dikepung faham sing macam-macam. Jadi faham humanisme itu saiki ngepung. Jadi misalnya kak Syria, Syria aku perang saling bunuh, ya elek. Swiss itu baik karena enggak ada saling bunuh ya apik. Tapi nek cara wong alim pikirane pertama iku dosa mateni mbek kafir pokoke dhuwur kafir urutane. Ya wis pokoke dhuwur kafir sik. Dosa tertinggi ku kafir ta mateni. Kafir. Bar kafir lagi mateni terus zina kan urutane kan. Jadi pikirane urip ning Syria apa ning Swiss? Dosane Syria saling bunuh, dosane Swiss. Ah mendingan Syria. Barang Indonesia mau korupsi ya Indonesia.